duwe anak sing akeh-akeh ya. Ora usah suwe-suwe dadi TKW ndang balik ndang gawe anak sing akeh jare. Memange nek duwe anak ki ora anu ngragati ngono ya. Ora apa jenenge nyekolahke, ora biayai ngono ya. Ora usah dipikir jare ngono. Kok nek duwe anak ra nganu apa rezekine ra anu dhewe. Moro dhewe jare. Prat ngono kuwi faktane lho ya logika saiki nggih logika. Kan anakmu sik bayi-bayi ya, sik bayi kabeh umur 5 ya, cilik-cilik balita ngono. Ora ya butuh anu, butuh mangan, butuh sembarang. Apa ya iso mereka nganu, apa jenenge golekno dhuwit kuwi kan ya ora. Misalnya rezeki saka Gusti Allah kuwi ya faktane kuwi rezeki kuwi emang logikane ya. Kecuali nek anakmu wis gede-gede kabeh, ya wis dadi wong ngono kae iso kerja. Lah kuwi lagi entuk nek rezekine. Lah nek sik bayi-bayi ora mbok pakani ya matek anakmu to. Piye ngono kuwi. Anakmu ra mbok pakane, ra mbok sekolahke, lha rezekine saka ngendi saikine? Apa ya anak iso gede dhewe? Apa ya anak iso kerja dhewe nek ora sekolah? Ora sekolah itu ora iso maca, ora iso nulis itu. Iso kerja ngono kuwi. Ah, kok banyak anak banyak rezeki kuwi kuwi nganune ndi kuwi? Zaman purbakala. Zaman saiki ki ora nganu, lho ora ngono kuwi jare. Ya wis anak apa anak akeh-akeh ya. Dia anak siji loro nek iso nyekolahno iso kan dhuwur ngono lho, misal ya sehat-sehat ngono wis sapi kok. Lah sok ya anake sing ngono duwe anak akeh. Ya ora ngono prinsipe bolo. Banyak anak banyak rezeki